Audio Jungle. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana wa ahlana bihi ulumihi wa asrarihi wa anwarihi wa barakatihi wa kamalatihi wa jami'i ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab as-salisa asyara yang ke-13 iku fi fadilati saumi ing dalam mertelaake keutamaane puasa. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala bima ing dalam perkara haka kang menceritakan hu ing ma anhu saking Allah sapa nabiyuhu nabine Allah subhanahu wa ta'ala rupane mbak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu hasanati utawi setiap kebaikan kebagusan iku bi asyri amsaliha kelawan 10 umpamane hasanatin ila sabi'i mi'ati di'fin sampai 700 kali lipat maring 700 dikelan ila sauma kecuali puasa fa innahu maka sesungguhnya puasa iku li kedue ingsun Allah wa ana utawi ingsun iku ajzi membalas sapa ingsun bihi kelawan saum kaza kaya ikilah hadis tegese hadis kuci bi ihya'i ing dalem kitab Ihya Ulumuddin. Kaya lek bab poso iki wis familiar semua ya, hadis-hadis asar-asare itu sudah familiar semua. Wis awake bahas pas posonan itu. Ya, bahwa Allah Ta'ala daun hadis qudsi setiap amal kebaikan itu bernilai berapa? 10 sampai 700 kali lipat. Ya, setiap segala sesuatu amal kebaikan itu bernilai 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Ya, kecuali puasa. Kecuali puasa. Karena apa? Puasa ini miliknya Allah Ta'ala. Maka Allah sendiri yang berhak untuk memberikan balasan, memberikan pahala terhadap orang yang berpuasa. Gampang ini. Taman sodako siji. 1000 ini ya, seumpama sodako 1000. Berarti bisa juga sampean mendapatkan ganjaran atau pahala 10.000. Atau bahkan sampai berapa? 700.000 atau sampai ya semuanya 700.000. Tapi ketika puasa lebih dari itu ini lebih gampangannya. Qala dawu sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawu sinten Allah taala Gusti Allah taala fi hadisil qudsi ing dalam hadis qudsi. Jadi ini hadis Mbak Kanjeng Nabi ya, hadis qudsi
dari Allah Subhanahu wa taala terus diredaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasanya. Wal farqu bainahu utawi perbedaane antara hadis qudsi wa bainal qur'ani lan ing dalem antarane Al-Qur'an. Apa perbedaan hadis qudsi dengan Al-Qur'an? Sedangkan Al-Quran itu merupakan firman Allah, hadis qudsi juga merupakan firman Allah. Bedanya apa? Annal Qur'ana iku sak temene Al-Quran iku nazala turun opo Al-Quran, diturunkan opo Al-Quran li'ijaji krana ngapesake, krana melemahkan bi aksari suratin kelawan luweh cendek-cendeke surat. Bi aksari suratin kelawan luweh cendek-cendeke surat. Bi khilafi zalika kelawan perbedaannya atau khilafi mungkin hadis qudsi. Sedangkan hadis qudsi fa innahu mongko sak temene hadis qudsi iku laisa ora ono iku li ijazi krana ngapesake, melemahkan wa kulun nan utawi setiap semuanya minal Qur'ani sangking Al-Qur'an wal ahadits lan pitari pira-pira hadis iku yuta'abbadu dan gawe ibadah apa biqiraatihi kelawan membaca kulun. Jadi perbedaan antara hadis qudsi dengan Al-Quran adalah sedangkan hadis qudsi itu juga firman Allah, Al-Quran itu juga firman Allah. Tapi kalau hadis qudsi, kalau Al-Quran itu diturunkan karena untuk melemahkan, untuk membuat lemah musuh kafir-kafir Quraisy itu ya, orang-orang Quraisy. Makanya jenengin apa? Mukjizat, yaitu apa? Barang sing melemahkan, sing ngapesake. Jadi ketika Al-Quran, bedanya Al-Quran yaitu adalah diturunkan untuk ngapesake musuh-musuh mbak Kanjeng Nabi. Makanya jenenge mukjizat. Ya. Tapi kalau hadis qudsi itu adalah tidak ada tujuan untuk melemahkan. Tidak ada tujuan untuk melemahkan. Tapi dari kesemuanya, baik hadis qudsi maupun Al-Quran, ya, itu sejatinya adalah ketika orang yang membaca hadis qudsi atau Al-Quran tersebut tetap dinyatakan ubudiyah atau bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. As-saumu utawi posoli iku kedue ingsun, ya, wa ana utawi ingsun podam inukure iku ajeji bales sapa ingsun bihi kelawan puasa poso iku tekku, ya aku sing berhak bales sakarepku. Jelas tak kei sing apik bi fathil hamzati kelawan di fathah hamzah di fathah aja lo alif hamzah lo di fathah wa sukunul ya ilan disukun ya aja ji lo ai jazaan kelawan balesan kasiran kang akeh min gairi ta'yinin saking tanpa nentokake, tidak ada ketentuan. Bayangkan min gairi ta'yinin saking tanpa nentokake limit dari maring kira-kirane jazaan. Maksudnya apa? Yaitu Allah membalas, memberikan pahala, memberikan ganjaran terhadap orang yang berpuasa dengan pahala, dengan ganjaran yang tidak terbatas, yang tidak tertentu, yang tidak terhitung lah gampangannya. Wakila lan den ucapake makna zalika utawi maknane mungkine
makna zalika utawi maknane mengkene iku pas ndukure as-saumu li wa ana ajajibi. Maknane lafat as-saumu li wa ana ajajibi iku an-nasyam, iku an-nasyama. Sesungguhnya puasa iku ahabbul ibadati, iku ahabbul ibadati luwih disenengi atau dicintai pira-pira ibadah. Luwih dicintaine pira-pira ibadah ilayya maring ingsun Allah, tegese ya, ilayya maring ingsun Allah. Wal muqaddamu lan perkara kang didhisikake, perkara yang diutamakan, perkara yang dinomorsatukan, indi ana pengarepe ingsun, indi ana pengarepe ingsun. Rawahu at-Tabarani an Abi Umamah bi isnadin hasan. Yang dimaksud puasa ini adalah milikku jarene Allah, maka ya jelas saya yang berhak membalas dengan hitungan yang tidak terkira-kira. Kenapa? Yaitu karena katanya ya di sini an-nasyama ahabbu ibadah. Karena puasa itu adalah bentuk ibadah yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diutamakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan tawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ini iku kedue kang poso, bisa ini iku bagi orang yang berpuasa farhatani utawi ada dua kebahagiaan. Orang-orang yang berpuasa minimal memiliki dua kebahagiaan. Yafrahu kang utawi bahagiane shaim, yafrahu kang bahagiane shaim bihima kelawan farhatani apa inda iftiratihi bihima kelawan farhatani, farhatun kelawan bunga rupane farhatun kebahagiaan inda iftarihi maring nalikane ketika berbukane shaim, ketika berbukane shaim. Bijawalil ju'i tegese kelawan hilangi rasa lapar, wa atasihi lan hilangi rasa haus, hina ubiha ing dalem nalikane den perbolehkan den wenangake lahu maring shaim, orang yang berpuasa, lahu maring shaim apa alfitru berbuka, mukel apa alfitru berbuka. Wakila lan tenucapake apa inna farahahu sak temene bungahe shaim, orang yang berpuasa, sak temene bungahe as-shaim bifitrihi kelawan buka shaim, bifitrihi kelawan berbuka shaim iku innama huwa utawi angin pestine faraha, iku innama huwa utawi angin pestine faraha, inna farahahu iku min haitsu innahu saking kira-kirane atau sekirane sak temene bifitrihi, saking sekirane sak temene bifitrihi iku tamamu saumihi sampurnane posone shaim,
iku tamamu somihi, sempurnanya puasanya soim, wa khotimatu ibadatihi, wa khotimatu ibadatihi, lan dadi pungkasane ibadahe soim, wa tahfifun, lan danganake, mempermudah, meringankan wa takhfifun, lan meringankan min rabbihi, sangking pangerane soim, wa ma'unatun, lan dadi pitulung, ala mustaqbali saumihi, ing atase perkara yang diadepi soim, posone soim, ing atase perkara kang den adepi posone soim. Yang pertama, kebahagiaan pertama yaitu ketika kita berbuka. Wong gak poso gak iso ngrasakno bahagia, gak iso ngrasakno seneng pas buka. Padha ae wong isuk awan ngombe es, tapi lek wong poso ngombe es kata es teh ngono iso seneng. Makanya disarai dikatakan minimal yaitu bahagia dari hilangnya lapar dan dahaga, dan diperbolehkan hina ubihalahu fitru, diperbolehkan untuk berbuka, artinya diperbolehkan untuk makan, ya, diperbolehkan untuk makan. Bahagianya lagi adalah ketika apa? Yaitu sesungguhnya ketika sampean poso mulai isuk sampai maghrib, artinya sampai waktu maghrib, azan maghrib berkumandang, itu sampean sudah dikatakan puasanya sempurna. Nah, enak toh, bahagia, dan merupakan wa khatimatu ibadati, itu merupakan ibadah-ibadah yang terakhir. Artinya nopo? Pungkasan ibadah, dan bisa juga meringankan apa? Meringankan gampangane siksa dari Allah Subhanahu wa taala, menjadi kafaroh, ya, menjadi tebusan, menjadi pertolongan bagi orang-orang yang menjalankan puasa untuk menghadapi mustakbal, zaman yang akan datang rupane akhirat. Wa farhatun, nan utawi kebahagiaan yang kedua tegese inda liko irobi, nalikane bertemu dengan Tuhannya soim, ai yaumal kiamat, tegese ing dalem dina kiamat. Wa qalan dawu sapa wahbun utawa wahab, kene sapa wahbun utawa wahab bin munabih, yaiku wahab bin munabih, laisa ora ono lil mukmini kedue orang-orang mukmin apa rohatun, enak-enak utawa kepenak kebahagiaan, apa rohatun kebahagiaan kepenak, duna liko irobihi, kelawan tanpa bertemune pangerane soim atau mukmin, ya, kelawan tanpa bertemune pangerane mukmin, tegese aibu husuli jazai, tegese kelawan hasile balesan, wasawabilan hasile ganjaran, al binagri kelawan kelawan ningali ila wajhi rabbihi, maring zate pangerane mukmin, intaha wis tutup napa koleh Wahab bin Munabih. Kebahagiaan yang kedua bagi orang yang berpuasa yaitu bisa digapai, bisa dirasakan ketika nanti di hari kiamat. Di hari kiamat kita bisa sowan, bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawang lek gelem poso iku wis dikatakan orang mukmin, wong iman. Mangkane ayate ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam.
Ya, makanya Wahab bin Munabbih mengatakan laisa lil mu'min rohatun dunalika irabbihi. Wong mukmin iku gorong iso bahagia lek gorong ketemu gorong sowan nang pangerane mukmin. Makanya ya pinter tenan, hak tenan, ya hak tenan. Jadi wong mukmin iku kebahagiaane bukan masuk surga. Wong mukmin iku bahagiane kudu oleh widodari akeh sanes, tapi kebahagiaan mukmin yang sejati menika adalah bisa sowan, bisa berhadapan, bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku salah satu dalane adalah puasa. Wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la khulufu, apa ya artinya la khulufu, utawi gondo basine utawi bau tidak sedapnya. La khulufu utawi gondo bau tidak sedapnya, ya gondo basin atau ambu basine. La khulufu tawi gondo basine to bau tidak sedap bidomil khoi kelawan didoma khoi almu jamati kang den titik, almu jamati kang den titik, khoi lak dititik to walamilan lame wasukunilan sukune didoma kabeh, ya lame didoma ya, terus wawune disukun wasukunil wawilan dan sukun wawune wabak dahalan ing dalam sakwise huruf wawu lan ing dalam sakwise huruf wawu fa'u utawi huruf fa wallamu lan huruf lam iku jawabu qasamin dadi jawabe qasam, dadi jawabe qasam sumpah, jawab yang bersumpah. Wa huwa halu utawi jawabul qasam, wa huwa halu utawi jawabul qasam iku qauluhu dawuhe Mbak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qablahu ing dalem sadurunge lafat la khulufu, ing dalem sadurunge lafat la khulufu, ya la khulufu, ing dalem sadurunge lafat la khulufu. Wallazi lan demi zat sumpah wawune menjadi jawabul qasam. Wallazi lan demi zat nafsu Muhammadun utawi awake Muhammad utawi jiwane Muhammad iku biyadi ana kekuasaane Allahi ai biqudratihi tegese kelawan kekuasaane Allazi, ya. Jadi koyok-koyok mboten la khulufu tapi ada wallazi nafsu Muhammad biyadihi la khulufu, apa langarane famiso ini gitu ya. Wa tasrifi lan oleh merentahi sapa Allazi, wa tasrifi lan oleh merentahi sapa Allazi, mentasarufkan gawe sak karepe lek karo tasaruf nak ngono to demi zat yang mana diriku jiwa Muhammad ini berada di dalam kekuasaannya, ya wa tasrifi dan sak karepe aku digawe apa lan oleh merentahi sinten Allah rupane Allah ngene la khulufu utawi gondo basine tegese ngono berarti la khulufu utawi gondo basine bau tidak la khulufi famiso ini, la khulufu famiso ini utawi bau tidak sedapnya mulutnya orang yang berpuasa. Ai tawayyuruhu tegese berubahe famiso ini baunya mulut itu berubah. Iku atyabu lebih harum indallahi wonten mungge utawa sisi Gusti Allah min rihil miski saking ambune minyak kasturi, ya
bau basine, bau tidak sedapnya mulut orang yang berpuasa itu di samping atau di munggu Allah Subhanahu wa taala lebih harum daripada minyak kasturi. Rihu famiso ini tegese utawi ambune mulute wong sing poso iku atyabu lebih harum indang wahi wonten munggu Allah min rihil miski sangking ambune napa minyak misik atau kasturi indakum ono sanding sira kabeh. Semacam ndek kanca-kancane ndek bolo-bolo sampean ya ndek adik sampean ndek Pak dene sampean ndek batuk ambune mulut sampean karena berpuasa. Tapi ketika di hadapan Allah ya bukan di indakum, di indallah itu adalah harum, lebih harum daripada minyak kasturi. Lek padha menungsone ya badhet tenan. Wakilan dan ucapake al-muradu ta perkara kang den karepake iku annallaha sak temene Gusti Allah iku yuji bakal membalas sinten Allah ing yuji asaim fil akhirati ing dalem negeri akhirat fatakunu mongko ana apa nakhatuhu ambune famisoin bauwe famisoin iku atyaba luwe harum minrihil miski sangking tinimbang minyak kasturi. Wakilan dan karepake dimaksud dan kataake wakilan dan ucapake al-muradu ta perkara kang den karepake iku anna sahibahu sak temene wong kang berpuasa iku yanalu mendapatkan sapa sahib iku yanalu mendapatkan merkole sapa sahib min sawabi sangking pahala ganjaran ma ing perkara wa kang utama iku afdalu lebih utama min rihil miski dari minyak kasturi. Warajaha lan marjih menjelaskan warajaha lan menarjih atau menjelaskan sapa An-Nawawi Imam Nawawi anna makna dalika sak temene maknane mengkene hadis la khulufu famiso ini atyabu indongo min rihil misik. Maksudnya ngono hadis itu iku annal khulufa sak temene ambu badek sak temene bau tidak sedap iku aksaru sawaban lebih bagus ganjaran iku aksaru sawaban iku aksaru luwih akeh ngono iku aksaru luwih akeh apane sawaban ganjarane minal miski sangking tinimbang minyak kasturi al-mandubi kang den sunahake apa ilaihi maring minyak misik fil juma'i ing dalem kumpulan wa majalisi dzikrilan tempat tonggon panggonan lenggone zikir wa huwa hale utawi makna dalika annal khulafa ya tawuni Imam Nawawi karo wa huwa utawi rajahan Nawawi menuai iku hamlu makna tibi mengandung makna tib ya apa makna tib itu makna lebih harum ala minyak wangi ya ala qabuli ing atase den trimo lebih harum. Maksudnya apa lebih harum itu makna harumnya apa ala qabuli ing atase den trimo waridolan ing atase den ridani waqat naqala lan teman-teman menukil sapa al-Qadhi Husaini yaiku Qadhi Husain Hakim Husain anna li taati sak temene iku kedue pira-pira taat yaumal kiamati ing dalem dina kiamat raihan ono ambune ya fuhu
kang semerbab yafuhu kang semerbab harune semerbab faraihatus yami utawi baune to gondone puasa fiha iku ing dalem dina kiamat bainal ibadati ing dalem antarane pira-pira ibadah kalau miski iku kaya lenga utawa minyak kasturi. Jelasno wakil pendapatnya ada yang mengatakan bahwa balasan Allah itu dikasihkan di akhirat, di negeri akhirat, ya. Makanya di dunia sama nek poso sik pancet padhek. Ora wangi ngono, tegese ngono. Terus banyak ini menurut Imam Nawawi juga begitu. Yang dimaksud napa annal khulufa bau basin, bau tidak sedap, yaitu apa? Bertanda pahala kita itu sangat-sangat banyak di hadapan Allah. Nah, dari seperti itu. Yang dimaksud napa lek ngarani harum, yang dimaksud harum itu napa? Yaitu adalah diterimanya amal dan diberikan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Wis wake wis. Wa qala lan tau sinten ba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum natepono sira kabeh bil ghanimati kelawan ghanimah apa? Jarahan perang, rampasan perang, al baridati kang adem, ail jamu tegese netepono sira ha ing ghanimah kalu mongko padha takon sapa sahabat ya Rasulullah utisane Allah wa ma iku napa al ghanimatu utawi jarahan ghanimah al baridati kang adem. Qala dawu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-saumu itawi poso fi syita'i ing dalem waktu rendeng musim dingin. As-saumu utawi poso fi syita'i ing dalem waktu rendeng iku al ghanimatu jarahan utawa ghanimah al baridatu kang adem. Wa qala tawu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong soma kang poso sapa man yauman ing dalem dina min ramadhana saking bulan Ramadan ya ghufira mongko den ngapura lahu maring man soma ma apa perkara taqaddama kang wis dhisik apa mah minggan di saking dosane man wa ma ta'akhkhara lan perkara ta'akhkhara kang akhir apa mah wal muradu kang den karepake iku as-saghairu pira-pira dosa cilik sing diampuni itu dosa gede. Fa iza tamma mongko ari kalane wis sampurna apa Ramadhanu bulan Ramadan tegese poso ya. Apa Ramadhanu poso Ramadan bulan Ramadan ya kena is arep si malam la yuktabu mongko ora den tulis alaihi ing atase man apa zambun dosa ilal hauli maring taun al akhir kang liya ilal hauli maring taun al akhir kang liya fa in mata mongko lamun mati sapa man sing poso tutuk sampai Ramadan tek malah saurunge ya fa in mata mongko lamun mati sapa man qabla Ramadan ing dalem sadurunge Ramadan akhir kang meneh ya jaa mongko teka yaumal kiamat ing dalem dina kiamat walaisa hale ora ana alaihi iku ing atase man apa zambun dosa ai minas saghairi tegese saking pira-pira dosa cilik al muta'allaqati kan apa gantung bihaqillahi ta'ala kelawan hae Allah subhanahu wa ta'ala. Dosa cilik yaitu dosa
kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan dosa adamiyah. Apa nih ngono ya? Surah Al-Murat itu 11 kabeh iki. Sapa wong sing nutup poso Ramadan ya. Terus dia tidak ditulis dosa, melakukan dosa selama 1 tahun dan tahun yang berikutnya. Terus kok mati pas mari nglakoni poso, terus Ramadan yang berikutnya itu belum sampai menangi poso maneh, wong iku ndek dina kiamat tidak mendapatkan dosa, bebas dari dosa. Tegese maksudnya itu dosa-dosa cilik yang berurusan dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan adamnya. Wa jumlatu qauli lan utawi jumlahe dawuhe Kanjeng Nabi, rupane apa dawuhe Kanjeng Nabi kumang, walaisa alaihi zambun iku lho, yaumal kiamati walaisa alaihi zambun, utawi lafat walaisa alaihi zambun iku haliyatun bangsa hal min fa'ilil ja'a saking fa'ile lafat ja'a ya, saking fa'ile lafat ja'a. Paham ya? Ja'a mengkoto kaya lho, yaumul kiamati walaisa alaihi zambun. Jadi sapa yaiku man sing poso tentunya ya, menjadi fa'il. Fal wawu monggo utawi wawune walaisa iku lil hali krono hal dadi tingkah. Wa fi riwayatin ing dalem riwayat yang lain, man utawi sapane wong soma iku wis poso sapa man Ramadana ing wulan Ramadan, imanan hali krono iman, wahti sapenan haling golek pahala, golek ganjaran. Terus ya Allah dimangrek wifira mongko dan ngapura lahu maring man apa ma perkara takut dama kang wis dhisik apa ma mindam bi saking disane ma, wa malan perkara ta'akhara kang kari apa ma rawahu ngriwatake ing hadis sapa al-khatib Imam Khatib an Ibnu Abbasin saking Abdullah bin Abbas, wa qauluhu utawi dene Kanjeng Nabi, apa maksudnya iman, apa maksudnya ihtisaban, imanan rupane lafat iman iku al-i'tiqadan tegese meyakinkan, menekotake, meyakinkan bihaqi fardhi saumi kelawan hak-hake fardune poso. Maksudnya iman itu berarti sampean meyakini bahwa puasa Ramadan itu memang fardhu, memang wajib. Dan ketika sampean tidak melakukan puasa Ramadan, ya berarti sampean meninggalkan kefarduan, artinya melakukan dosa. Wa qaulan utawi dene Kanjeng Nabi, wahtisaban ing lafat wahtisaban, napa maksud wahtisaban? Iku ayu toliban tegese mencari lisawabi maring ganjaran minallahi ta'ala saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud wahtisaban adalah yaitu mencari pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam law azinallah as-samawati wal ard wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim